وقولوا ذرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. Ya terus nak. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور. Ngaji berangkat wis ora paham ceramahe wis ora apa-apa pokoke wajibmu ngaji ora wajib paham. Padha karo bapak ibu sampean lek bengi-bengi karo bojone nggarap PR kae. Sampean lak to kuwi. Kuwi takokne guru bahasa Indonesia sing paling canggih, apakah artinya Mbok ora ngerti pokoke. Lho sampean kan ngrasa asyik to. Nikmat ora ngerti artine ki apa? Pokoke kok iso ya Allah ki piye? Lho sampean arep nglakoni poso hakikate poso piye ya ora cetha sampean ora patek tau ngaji kok pokoke poso. Ngono sik maca Quran, pokoke maca Quran, zikir, pokoke zikir sing apik-apik kuwi lho. Ndang dilakoni. Wis rampung iki. Piye karepe? Lho kok iso ning kayu lapis 2 jam setengah aku dituntut lho piye karepe? Ya orang ya wis sing bengok-bengok ngadeg tak kei sarung nang kono wis. Kono. Iki gek ndang. Kei mik. Kuwi engko nek ora dikeki ora mingkem kuwi. Saya Mas. Ayo paringi mik. Paringi mik. Kuwi. Mangke Bu, mangke. Niki monggo sik. Alah Masya Allah. Ndredeg aku Mbah. Ndredeg kok ngono modele. Mbah ajeng imbet mboten Mbah. Astagfirullah. Masya Allah. Bu dongaaken nggih mugi-mugi kula kuat. Iki kula biasane biasa. Mbah kula sampun jinak Mbah. Estu. Asmane sinten namine sinten? Nami asli napa nami pangkalan? La haula wala quwata illa billah. Lho niki benten Mbah. Nama hutan. Mbah, estu to Mbah? Lah nggih namine sinten? Nami kula Mbak Nana. Tapi nek teng mergi enten namine piyambak. Nek teng mergi sinten? Namine Mbak Kenes, bakso Mbak Kenes. Saged pesen Mbah mangke dibeto teng Bojonegoro Mbah. Lek asline Mbak Nana, tapi lek ten mergi namine Kenes. Nggih. Ya cocok wong lambene kaya ngono. Mbah, derek jenengan kok. Aduh ya Allah, dredeg tenan. Ya Allah ya Karim. Masya Allah, baru kali selawat jenengan Mbah. Lek sampean iki berarti saiki baksone tutup. Nggih to dalu Mbah. Nek jenengan dumugi teng kula monggo Pak, tasih tak damelke. Tak bikak-bikake Mbah. Bakso kula super eco, jaminan istimewa. Estu Mbah. Ya Allah, lindungilah aku. Amin. Dari godaan setan yang terkutuk. Masya Allah. Kula kindoli sarunge Pak. Sadiane ten pundi sadiane? Kula wonten wilayah Mertoyudan. Dateng Mertoyudan. Nggih, teng MPP, teng dinas. Dateng peken. Sekolah-sekolah, kali kampung-kampung. Lho berarti keliling. Nggih, metok gerobak motoran iki lho, Mbah. Oh, betok gerobak motoran nika. Nggih, niki kathah kok, Mbah, fan-fane teng mriko-mriko. Estu. Percaya wong lambemu ngono. Percaya aku, percaya pol. Jadi wilayah Mertoyudan sak kecamatan iki keliling. Nggih, mboten sak kecamatan, Mbah. Kados teng SMA Kota Mungkin, kantor MPP Mal Pelayanan Publik Dinsos BPNT, terus teng kampung-kampung Donorojo, Diangan, sampai SMP sini. Kula niku mau pikantuk pesenan kula selawati terus aku kok bicul ke banja. Estu, Mbah. Umpama kerek karo nggon kono tak kono nggonku mendhi. Estu kula purun, Mbah. Ning biaya nderek jenengan. Nggo hiburane cah-cah. Ah, Masya Allah.
Kula purun, Bah. Maksudnya baksone iku kersane dipangan karo bocah-bocah. Ning ora dikeki dhuwit. Lho, mboten napa-napa, sementing dugi mriko to, Bah. Kula purun, Bah. Ken napa mawon purun. Taman mriki kalih sinten? Kula kalih adik. Bojone? Bah, kula tilar teng griya. Mangke ndak mboten saged ngeten iki, Bah. Lho kok iso ditinggal ki le? Mangke ndak konangan. Lha iki wonge ningali live kok wonge. Hei, Mas ki lho Mas bojomu ki lho Mas ngene iki modele Mas. Lek nang jaba Mas. Kula spek kalem, Bah, estunipun kalem. Kula niku kalem. Astagfirullahaladzim. Baksone apa arane baksone? Bakso Mbak Kenis. Oh, bakso Nggih Mbak enten Kenis. macem-macem, enten keju, jamur, daging, monggo Mbah dipromosike nggih angsal kados sarung mangga ben Lho bakso kok jamuran niki terus piye dadine? Bah, ampun ngoten. Lah nggih lha wau jenengan sanjang wonten jamure. Nggih. Kula pilih kok Bah jamur sing seco. Putrane pinten? Kula kalih Bah nyuwun pangestu doanipun ben benjang budal SD purun ken mondok nggih Bah. Amin. Saniki kelas pinten? Niki nembe kelas gangsal. Oh ya wis kedap melih dipondok. Amin. Juga pangestu nggih Bah. Kakung napa putri? Jaler sedaya. Bapak mboten pinter Bah, kula kan trimo manut. Sing kados mau jenengan niku lho sanjang ken manut mawon. Masyaallah. Ya insyaallah putrane soleh-soleh. Amin. Sing jelas ora kaya ibuke. Ya Allah. Makanya kula wedi Bah nek. Tapi mboten perjuangane jenengan sing kaya ngoten niku lho. Amin. Niku sawangane njabani ngono sampean ora ngerti jerone tambah parah dadi. Ya Allah Bah, kula pun amin iki lho Bah. Bah kula ajeng diken napa niki Bah? Ya sak arep Dur, arep ngopo? Mboten. Selawatan nyanyi. Nyanyi napa Bah? Terserah. Biasane piye? Bahasa. Lek nawake bakso piye lek nawake? Ngeten iki lho Bah. Piye. Ngapunten nggih, mboten sambeton niki mong swantene sengro. Piye. Ngoten niku lho Bah. Ngeton niki mangke ndak jebol dokane Pak Pandu kula. Berarti ngono. Nggih, pun kula niku kaya memedi pokok men Bah, ana bocah turu yo jrengkal ngoten niku. Enten bapak-bapak gek tanggo nggih teko copot ngoten niku. Masyaallah. Estu Bah, ke tahun 2010. Ya Allah, Nana, Masya Allah. Mulai 2010 nggih, kula nderek tiyang 8 tahun tapi alhamdulillah karena pandemi niko barokah pandemi kula saged kiambak. Alhamdulillah mugi-mugi barokah. Amin Bah. Pokoke ben enjing budal bangun pagi ajeng dalu pokoke nderek abanja ngoten mawon. Niki adike kula niku ngasih, "Ayo Mbak ngaji, ayo mangkat barasar." Masya Allah. Dedeki Bah. Nomor loro tak dongake muga-muga bojone kuat. Lah Bah, yo dikiat-kiati to Bah. Bojone ora kuat terus piye? Kaya ngono kuwi. Nggih tak jolke. Kudu kuat kok Bah, wong kula wis prok-prokan kok. Masya Allah Nana ya. Nggih dalem Bah. Tapi asli kena nggo hiburan makhluk model. Alhamdulillah. Adike sampean sing pundi? Niki Adik kandung apa adik anu? Niki adik IP saking suami sepupu. Jelas, adik ipar nek adik kandung wis ora ngira ngono paling ya. Kula mboten gadah, Bah. Terakhir berarti. Nggih, Ragil. Niki paling cereweteh sak griya ya, Bah. Pripun ngono? Pripun? Paling cereweteh sak griya nggih. Ora trimo sak griya sak kecamatan. Ampun to. Niku kadose wong enten Pak Dandi, Pak nganu nggih, Pak nggih. Pak Kapolsek. Nggih, Pak Kapolsek, Pak Dandi. Niki langganan nggih. Dereng mangke nek di teng kantor kula purun nggih, Pak. Pak Kapolsek. Maksudnya teng kantor kan sadian bakso. Anggotane kon tuku bakso Mbak Kenes. Nggih, kathah punan kok Pak langganane teng Polsek. Masyaallah ya Karim. Sedina ngentekke piro? Nggih, alhamdulillah sekedhik kesik tas ingin ki Mbak mujud iki. Wis Mas. Cekap mawon. Wis to lah terus kapan tampilmu lek trimo ngobrol ngene iki? Monggo, Bah, monggo. Kan dugi subuh. Ayo selawatan. Ayo, Jal wis. Mawon nggih, Bah. Gak ngenteni tahun ngarep. Selawat napa, Bu? Ayo sak kersane sampean. Jamalak mafisnin masyafi mizlain. Pun Bah. Alah terus bengoke kuwi sing tak anteni kok. Ayo. Asrafu adi widati patri tujami azin. Ganti nyanyi saiki nyanyi. Lagu senengamu lagu apa? Aku lho napa mawon remen, Bah. Ya wis jol gendang. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake, adzan wis kumandang wayahe sembahyang, netapi wajib dawuhing pangeran, salat dadi jagae agama, limang waktu kudu tansah dijogo kanthi istiqomah.
sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah. Masya Allah, kula ngimpi napa no Bah, saged duet kalih Abah. Masya Allah. Ya Allah, aku ki ngimpi Ya apa Allah, sapa ya Allah, makhluk ya sing Allah. model kaya ngene iki. Ya Allah. Estu lho, Pak. Mboten maksudnya ki lek metu ku alam kubur ya kapan? Kok tiba-tiba penampakan Derek Bah, kene kula iki. ajeng gandoli jenengan pokoknya Bah. Pun. Iki nek gak nang ditapuk nganggo sarung ora mingkem-mingkem Nggih, iki. Bah, sangu Bah. Niku Ini lho kula sarungnya. pun nyinden barang Pak Polsek, Pak Dandim, Pak Lurah nggih. Sing anjas iris gak ada. Aduh, ya Allah. Bah, niku wau lho, Bah. Wis mbok nambuh. Nggih to, Bah. Garing, Pun ya. kalih mawon mboten napa-napa, Ya Bah. wis kalih. Pak Polsek, Pak Dandim, Pak Lurah, niki kula tasih teng mriki nggih. Mboten napa-napa, mangke bibarokatin ngono ta. Dan iki nek gak ditapuk nganggo dhuwit ora mingkem dan. Mau ngalih kan ngoten, Bah. Pak Niki Lurah, Pak Lurah. Masya Allah Pak Lurah. Pak Kapolsek maringi ora Pak Kapolsek kene. Ayo ditang-utangke sik jare rapopo, Bah. Ngapunten Pak Kapolsek iki pas Masya apesen jenengan niki Pak Kapolsek. Pak Polsek ngapunten Dan. nggih. Ngenjang pun dijegat teng ajengan nggih, Pak. Kula tertib. Yes. Masya Allah, Masya Saya matur suwun sik nggone Pak Kades diurut. Pak Lurah, Pak. Lah ya, matur Nggih, suwun. dalem kagem Bapak Lurah saka Ponco, matur suwun sanget. Mugi-mugi pinaringan yuswa ingkang berkah barokah manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek sarang hiu, jangan lupakan aku. Aku Masya selalu Allah. stay di depan kantormu ya, Pak. Sehat selalu ya, Pak. Pak Kapolsek sarang hiu, jangan lupakan aku. Nanti aku undang ke kantormu ya, Pak. Sarang Nggih, hiu. kula jamahe Pak Dani, Pak. Oh, malah jamaah Pak Dani. Pak Doni. Oh, Pak Doni niku Iya. Babin Kamtipmas. Leres. Kula Babin besti, kula Kamtipmas. besti. Iya ngandel. Wis Babin Kamtipmas wis kenek saiki komandane apa mbok emplok pisan. Mboten, ning kan dereng nyukani to niku. Wis iki lho. Sampun Masya Allah. Iki konggone Pak Nggih. Kapolsek. Oh, Pak Dande Ganti matur suwun sitoke sanget, Pak nggih. Pak Wijianto. Pak Wijianto, ajeng imbet mboten, Pak? Wis diparingi iki lho. Oh nggih, Pak Wiji matur suwun sanget nggih, berkah barokah selalu. Naik pangkat nggih, Pak nggih, namung antus supe kalih kula. Ingat yang dulu-dulu ya, Pak. Astagfirullahaladzim. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Jan iki, jan tenan. Berjet iki lho, Pak. Ini ngalang-ngalahi sundul bolong iki. Oh, apa sing kata? Iya, no, oke. Masya Allah, Iki kanggone Masya wong-wong Allah. iki mau. Masya Allah. Bah, mohon mboten sadetan teko pok ngoten lho, Bah. Alhamdulillah. Imbet mboten, Bah. Lho sampean mau kalau ngomong loro to? Mbot Lho mau. mboten niku lho. Sarungnya dipakai anaknya 2. 2 digit, Bah. 2 digit, Bah. Lah itu berapa digit itu? Ini satu. Satu. Kok enek? Enten. 200 kok. Allah toh, Bah. tambah wis. Mbok sing nganu alit-alit sing gepokan iku lho, Bah. Astagfirullahaladzim. Damel Lah nganu aku lek kula, nurut, Bah. aku lek nuruti wong ngene iki ya kiamat nggo akhir donyane. Mboten. Wis nak kowe iki wis oleh akeh mbok Jeng. diterima-terimake. Kula nrimo sanget niki, Bah. Makane awak kula seger meger-meger. Ya Allah ya Karim, ya Allah. Abah matur suwun sanget. Nggih, sami-sami Mbak Berkah Nana. barokah selalu ya, Abah. Salam Sehat. salam ke Mas yang ditinggal di rumah. Iya, pripun Bah salami? Yes, pokoknya, Mas, jarene Abah sampean dikongkon sabar duwe ingon-ingon aku. Nggih, nggih kok kon insyaallah. duwe ingon-ingon aku iki kon sing sabar. Sabar banget, Bah. Alhamdulillah. Bojomu ra sabar ya wis minggat ke dian nah. Matur suwun sanget nggih, Matur Bah. suwun nggih sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan, tepuk tangan. Yang kenes donya akhirat iki. Pak eneng ya makhluk model kaya ngono kuwi. Ya Allah. Lah iki tok waktune wis setengah jam kok Nana iki. Ya Allah. Anak-anak sekarang anak-anak dulu. Anak-anak. Yang anak-anak sik. Kae sing ijo kae. Kene nak kene. Kene. Nek gantian. Ya Allah. Aku ora kuat aku ngadepi makhluk sing kaya gek mengkae. Ndi? Rene nak. Kene. Ayo salam dulu, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing semangat to cah lanang kok. Sing cah wedok kaya gek mengkae kok mosok cah lanang kok. Assalamualaikum semangat. Namine sinten? Muhammad Azizan Asfa. Panggilane? Asfa. Sing ngangken munggah sinten? Bapak Lho Ibu ya. Bapak Ibu dikon napa nak karo bapake? Kiro. Kon kira Nggih. saged sampean. Saged. Nate nderek lomba. Nggih. Ten pundi nek lomba? Ting kecamatan.
Juara berapa? 1. Bener. Bener. Aku kok gak patek yakin toh. Mosok iso juara 1 tenan. Iya. Sekolahnya kelas berapa? Kelas 4. Kelas 4 SD. Mangke pengen mondok mboten? Nggih. Tenan? Nggih. Cita-citanya apa? Kori internasional. Tepuk tangan, tepuk tangan. Bener nih. Ngono loh cita-cita ki kori internasional, jangan bercita-cita pengen jadi koyo Mbak Kenes. Top iki cita-citane kori internasional. Panggilannya siapa? Asfa. Asfa. Sekolahnya baru kelas 4 ya nak ya. Top. Selain lomba kori pernah ikut lomba apa lagi Asfa? Azan. Adzan. Tingkat Kecamatan. dapat juara berapa? 3. Oh, adanya juara 3, korinya juara 1. Terus lomba apa lagi? Pesta siaga. Oh, pesta siaga pramuka. Dapat juara. Jadi sapa ora tahu? Nek kon trimo naleni simpul lambemu ya juara aku. Kok trimo ora tahu si pramuka jere. Pinter kamu Asfa. Nah, saudaranya berapa nak? Saudara kandung kamu yang punya kakak? Berapa kakaknya? 2. Adik? Enggak, berarti kamu anak terakhir? Ya. Tapi pengen punya adik toh? Pengennya punya adik cowok apa cewek? Cowok. Ya ngomong ayah ya, manggil ayah apa bapak apa? Bapak. Bapak, ngomong apa bapak? Bapak, kulo pengen punya adik cowok ngomong. Bapak, aku kepengen adik cowok. Nah, kayak wes kayak. Ayo kamu duduk di sini, duduk di sini. Yang ngajari Asfa Kori siapa? Duduk sini, tempatnya apa? Hah? Oh di bawah aja, masya Allah anak pinter. Yang ngajari Kori siapa nak? Pak Tafdil. Ya lungguh silo kok metung pro. Yang ngajari Kori siapa? Pak Tafdil. Pak Tafdil. Oh, kamu dapat berapa pelajaran dari Pak Tafdil? 3. 3. Ini yang mau dibaca surat apa? Surat Al-Baqarah. Al-Baqarah. Ayo coba. Ayo langsung. Ayo. Biar nggak lama-lama. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina la taqulu ra'ina wa qulu وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. Ya terus nak. الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين. Top terus, seneng aku. ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Dah, cukup, cukup. Ya, sekarang tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu. Sereng aku. Top. Yang nada tinggi kamu kuat nggak, Nak? Yang nada tinggi? Ayo coba. Satu ayat saja yang nada tinggi. Langsung jawabul jawab. Oh, yang tadi. Sholawat sekarang, sholawat. Ben ora kaya kenes. Cenger-cenger suarane tok. Kamu suaramu bagus, sekarang kamu yang sholawatan. Ayo. Kalau Korik bisa sholawatan mesti bisa. Sholawatan Jibril. Boleh, sholawat Jibril boleh. Ayo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang refnya ayo, yang nada tinggi, ayo. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nurin. Oke. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nurin anta iksiru wa khaliq anta usuduri. Nah, tepuk tangan, tepuk tangan. Ngene suara dimanfaatno ngene ra kaya kenes. Nah, sekarang yang adzan, Nak, yang adzan. Kalau adzan berdiri, ayo berdiri. Ayo berdiri. Ayo. Ayo duduk, berdiri sekarang. Ayo. Ayo adzan, niat ngadani Mbak Kenes. Ayo adzan kamu. Ayo, Nak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yes, langsung hayya ala sholah, ayo. Hayya 'alas shalah. Gak usah ngelirik ibu hadap sana. Hayya 'alas shalah. Insya Allah, stop kamu suaranya. Udah, mondok. Cita-citanya apa cita-citanya? Kori internasional. Kori internasional. Bisa kamu nanti pokoknya belajar terus ya, Nak, ya. Nah, saya minta doa ke Pak Lurah bersama Pak Kapolsek. Maksudnya minta doa. Pokoknya minta doa aja, salim. Maksudnya nanti dikasih duit ya rezekimu. Kalau nggak dikasih nggak apa-apa, Abah tanggung jawab. Nah, diurut dari sini dulu. Ini. Ini berangkat. Urut kabeh ini. Ayo. Masya Allah. Nah, ini gak nggowo kuwi. Ini ayo. Ben Pak Lurah utang Kapolsek. Yang penting nyaur. Ya Allah. Oh, Van, siapa panggilannya siapa tadi? Asfa. Ini. Tanganmu kok putih-putih kenapa? Hah? Kok iso dolanan tip ek iki lho. Nih. Cair toh? Cair enggak? Iya. Terima kasih dulu sama bapaknya itu. Matur suwun riyen kali bapaknya. Matur suwun. Mosok ngono tok. Matur suwun Pak, mugi-mugi piye ngono didongake, Pak. Matur suwun Pak, mugi-mugi ganjarane lancar. Amin. Wis. Penting ganjaran lancar ya. Ora duit tok sing lancar ki. Ganjaran lancar sampai kematiannya lancar. Penting kuwi husnul khotimah. Wis ki ora ngekeki rasa matur suwun. Ganti sing iki matur suwun ki sing maringi kuwi. Lho ora maringi kok matur suwun. Matur suwun Pak Wijiyanto.
Matur Tersuwun Pak Mujianto. dongane mugi-mugi. Mugi-mugi rezekine lancar. Ganti iki rezeki nek kae ganjaran. Ganti matur suwun Pak Kapolsek. Tersuwun Pak Kapolsek. Dongane mugi-mugi munggah pangkat. Mugi-mugi munggah pangkat. Terus apa neh? Ayo wis sak lembare kok dongane akeh-akeh. Lha kuwi penting wingi 100.000 iso munggah pangkate kok. Iki Pak Lurah dereng ya, matur suwun Pak Lurah. Tersuwun Pak Lurah. Dongane mugi-mugi apa ayo. Mugi-mugi sehat lan waras. Sehat lan waras. Top kuwi Pak Lurah. Bondo utangan oleh donga sehat lan waras kok. Enggak wis mentok kuwi. Sehat ing jaba waras ing jero Pak Lurah. Wis to pokoke njaba jero top jenengan. Mugi-mugi sehat lan waras. Padahal bondone utangan Dek. Wong utang Pak Kapolsek aku ngerti. Ngono soleh donga sehat lan waras. Wis top nge. Ngene Fa tak paringi sarung Fa. Lho kan nek wis wong-wong wis aku berarti ora usah to Fa. Ya Allah, cah pinter iki. Nambah. Matur suwun Abah. Nggih, sami-sami. Oleh piro kuwi? Sampeyan ki oleh piro kuwi? Ngene tak tak hitungno. 1 2 3 4 5 lho ya Allah 500 iki tandur seminggu iki 500 iki Fa kamu dapat duit kan yang nyuruh kan Abah toh ini gak disuruh Abah masa mereka ngasih duit ke kamu enggak toh masa Abah gak diopahi kan ini sarungnya ini tambahi Fa tapi kamu nyanyi dulu bisa nyanyi enggak? Kalau nyanyi nggak bisa? Ya wis. Kalah masuk karo kenes elek nyanyi mau. Mau kenes mau tak kei piro ya? Ya wis padha ae padha 300 Fa. Matur suwun Abah. Nggih, wis. Insyaallah cakep pintere. Semangat ya Nak ya, nanti mondok Nak ya. Nggih. Semangat dong. Seneng aku nek pedhok bocah ini. Wis pinter Nak, nggih. Wis. Nggih, matur suwun. Tepuk tangan sekali lagi.